Ayo, di orang tarik projo negara
aja suwe nyanyi maju sawetara dhisik yen sira kasor Senggono pati kang bakal nyambung patang putung bae. Tapi wahyu kamulya tak boyong menyang negoro negaraku wuju ana patapan bareng aku kaya apa iku jeneng istri biasa sing elek lho kamu ora apik sapa-sapa
Ora oleh, yo ora oleh. Yo, yen pancen kon minggu kuwi atasan omahmu yo elek. Tumpakmu yo kuwi sobune. Tak duwe sing akeh ora. Tak duwe sak bongkok kon. Wayu kamu yang jadi kena. Kecoba kok dulu nama yo. Yo. Ono kono wanita harapan 1 sampai 4 ayu tok. Aku ora kepengin marang, aku malah penting